sandang klawan pangan wong melek sabar narima niku bagianipun tan kawusa manjung duwe sanggan sangarum kono gandaka capon nalika semanten inggih mapan ring tampel wates negari ing Dwaraka ya negari ing Dwarawati nenggih Sang Nata Prabu Baladewa ngawi sangjaning para wadyabala saking negari ing Dwaraka pating bleber pating cahya kaya tirta bleberaning daratan lateng koto kanyang kong manguncang niti benjang sangat semecel lati nyonga tali wos Trasna Surawilangka kaya buta sing awrakil Koko Prabu Baladewa ngawi sangjaring para nayaka wonten praja negaring Dwaraka kula nyadhong dawuh Koko Prabu Setyaki wonten timbalan aja kaget wektu dina iki tak timbali sowanmu bareng lan Kakang Udawa wonten dawuh menapa sinuwun kepareng kula nyadhong dawuh babar pisan pun Kakang iki najan to kepiye isih mbutuhake marang sak biyantuning Siadi Garba Ruci nggih merga mangkene sing dikaya ngapa pun Kakang iki menungsa lumrahing kedunungan Nina lali salah apes kelawan mati mula aku njaluk bantunen Nalendra kae undurna aja ngasi mbebutak banyu bening marang kanan praja negara Ndrawati. Wis ngestaken dawuh sinuwun.
lajeng mangkatipun ingkang arayi benjang menapa Prabu babar pisan budhal dina iki nak jaluk wadyabala negara Ndarawati aja ingkang cicir kabeh kantinen supayane budhal ngundurke Nalendra saka bumi Retalun kae mau mergo tak sawang padha ndelik mapan ing tapel wates negara ing Ndarawati lajeng pareng padukan Kanjeng Prabu kados pundi Kakang Udawa wonten dawuh nembang wonten kare para wadyabala Ndarawati budhalna nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang nyuwangkat sang prawara kusma magara kra kumewang gagatari katarangaka sakumara tengara budhaling Prawadyabala dawira sang Rekyana Patih Udawa pranyata kawuryan asri amung nangga pendhepidal usnya rampung kresneng ora ngenya dawuh mring Prawadyabala wis katata lan kandhiti Toya sang Udawa tuhurina Hero
Weh. Wah aku ki patih. Wah. Pate kangera rekalane one nakamakikean kumambang katoronku mawang wis nyaman nampak kisih manao cikro marang risang bayu siwi ya jagat pangestu karo wayah loro jagat Yayi itu menggung hakni parasu kula wonten paring adhawuh Koko Prabu ngawe kelawan ingkang rayi pun hakni parasu kula nyadong dawuh semanten ugi ingkang rayi hakni bawana kula nyadong dawuh Kakang Prabu aku nyadong dawuh timbalane Kakang Prabu hakni puspita ditimbali sawanana ngersane Kakang Prabu Manik Mandaya aku nyadong dawuh Yayi wonten dawuh Koko Prabu wonten dawuh apa Kakang Prabu aja kaget merga wektu dene iki bakal ana laku gedhe lampah ingkang ageng liripun kados pundi merga nalikane aku sawanana sanesipun Prabu Ndarawati nggonku kepengin boyong lawan Mara Sembadra jebulane yo jebule eneng kono lenggah nata Mandura Prabu Baladewa nantang sumbar kelawan Prabu Manik Mandaya wah ora narimakake rasane ngatiku
Parang padu kados pundi? Parang padu Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Keparenge Kakang Prabu Manik Mandaya kepiye Kakang? Babar pisan tak jaluk supayane Prabu Baladewa kae undurna. Merga ingkang dadi pepalange ya dadi pepalangku kuwi mung Prabu Baladewa. Yen to Prabu Baladewa ora mapan ana ing negara Ndrawati tangeh lakone nggonku bakal iso mboyong kelawan Dewara Sembadra. Oh mekaten. Yo. Lho. Malah kula wau midhanget pangandikan pirembagan wonten kedaton negaring Ndrawati bilih Dewi Wara Sembadra oncat saking negaring Amarta. Kuwi rak ming jarene. Mbuh kepiye nyatane mbuh Kresna nyingetake lan Dewi Wara Sembadra apa kepiye aku dhewe radhong. Mula kang saka kuwi tak jaluk Agni Puspita ana dawuhmu apa Koko Prabu? Budalna kabeh para wadyabala. Ngono. Ya, aja nganti ing cicir. Kabeh bala Jawa, bala buta kabeh dikanthi negara Ndrawati dibiyuki Bathang Sayuta. Oh ya, njaluk pamit madal pasilan. Nganti ati aja kaya bocah cilik Yayi Agni Puspita. Wah.
aksara Jawi anggitane aji saka ana 20 cacahe ping pisan nacaraka tata sawala ping pindho padha jaya nyoping telu ping pate maka baranga wah belis lanat padha cek-cekan satriya mentang kalang kaya gendewa kantet ngiyayat brengose tumpangke kuping kiwa tengen nguler geni brengosmu warat mripatmu mandeng tanpa kedhep sapa wedena aja mati tanpa aran takon marang aku Senopati Ndorowati saturing lisan pura ing suwela bumi Jawaka Raden Arya Setyaki ya tambak yuda Yuyudana wah jenenge akeh balik takon karo kowe sapa aku Kadang Enata Prabu Manik Mandaya aku Tumenggung Agni Bawana dasar kepara nyata ngirit wadyabala segelar sepapan tumuju menyang Praja Negara Ndorowati pancen iya ayo Prabu Baladewa kene sing kena tak kandhani kon minggat wae saka Praja Negara Ndorowati ora sah dadak arep menggak arep mepalangi karepane ratu Gustiku Sinuwun Prabu Manik Mandaya ing bumi Retalun nggone kepengin boyong kelawan Dewi Wara Sembadra wis diomongi Kakangku Wara Sembadra kuwi loncat saka kasatriyan Madukara tur meneh wis dadi garwane Kakang Mas Janaka lah kok ratu Gustimu sing ngeyel bae lho wong didit padhakan wong didit ngeyel wong didit duwe kuwasa anggepe yen ngono kowe kelakon boyong sartane kowe uga kelakon nundung minggat kelan Koko Prabu Baladewa waton kowe iso nglangkahi kewandane Setyaki piye waton kowe wis iso nyingkirke Senopati Negara Ndorowati ya Raden Arya Setyaki babu arep apa iya kau awas kau ni leno pangindamu ak tebak diadamu kakon ning kene marganing matimu glempang kuandamu tak toke tak giajul tak pistol telakmu mati dening aku pangga tayone Mas Ya kowe parah.
kok cemanten luwet ki lho piye. Cadak ini. Wah, kaya perang ning diskotik. Wah, ini bola bali mangan tuding. Suliye aku parat. Lho ndi mau. Wah, kuku karepe dik.
tumbak jebol dadamu marang Kon wah padaya wah ayo mundur Kang wah tandinge Agni Puspita Barat wah wah iki ya ngono oh piye ya do kalah iki oh hey wah arat norang tata kaya satriya Manungsa ora tatanan. Oh.
Wah. Wah. Ah. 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 Hot. Ơi. Metu dadi sumyur kabeh. Wah! Ah! Ah! What? Ah! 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 Hey! Ah! Ah! Oh. Wah! Wah, mati. Woi. Wah. Wah. Wah, kemeng banget ya.
Wah, lah iki musuh. Woi. Iki mung suwe Prabu Manik Mandaya wis ngadepi kelawan aku. Menungsa ora tatanan panus maning jajalanan. Ayo. Jare Baladewa iku ndang galake. Nyatane bareng tak pethuki ngerti Wadabala Ndarawati padha kalah. Kowe kok ora ndilabuhan apa-apa, kowe mung meneng wae mung prembak-prembik ketap-ketip matamu. Matamu kuwi. Lho. Wah, rada seru saiki cacahe. Rada atos wisanaya. Baladewa tekano kene warat. Wis ngadepi karo Prabu Manik Mandaya, padha lanange coba ditodhi sepira digdayani Nata Mandura. Piye? Kowe arep nyoba karo kadigdayane Prabu Baladewa ngono? Kowe arep nyoba karo kadigdayanku piye? Yo. Gandeng wis ning ngarepanku. Tak krungu kaya ngapa? Jare kabar kondang akeh nyebutake yen to Baladewa ki ratune galak. Piye? Muni yo, cangkemmu muni yo. Muni yo kowe piye? Kowe muni piye mau? Muni piye kowe mau? Jare Baladewa kuwi ratu galak, pancen aku galak. Ning Baladewa kuwi sejatine nek dijak tumindak alus, aku ki ya iso alus. Oh ngono ya. Ayo, mula gandeng aku iso alus. Gandeng aku iso alus ayo, perang cara alus iso, perang cara kasar ya iso. Woh, elah. Ora ana tandang gawene jare Baladewa ki nek main kasar, pancen kasar biasane. Nanging gandeng aku weruh rupamu iki kok kaya aku mesake rambutmu sing dhuwur wis do rontok. Beskap kok gambare kupu kaya ngono ki aku mesake Manik Mandaya. Ayo, sing dadi nyatane Prabu Baladewa, dadi ratu galak ora klemar-klemer mengko. Nek kowe njaluk supayane Baladewa galak ya mengko nganggo sabar. Mergo rumasaku diapormu kira pantes entut tampane Baladewa parat. Wah! Woi! Wah! Sampai kaya ngene kaya nyepeleke. Wah, rusak. Kowe diapormu apa? Wes aku anggep kowe iki piye? Wah! Ayo! Dal-dalke Kridawu parat dumawe kalender tata sabak kining tanah Jawa perang kanggo peratan ora sagame denyok kon parat. Wah! Wah! Piye? Waduh. Wah, ngawur timen tandangmu Baladewa. Wah, nganti aku meh wae ora eling. Meh wae aku ora eling kuwi nek perang cara alus kaya ngono kuwi mau. Ayo. Njaluk imbuh apa ora? Kuwi agilire, kuwi urung sepira. Kuwi urung apa-apa. Baladewa kuwi biasane ming klemer-klemer. Kuwi alus kuwi mau. Waduh. Wah, ayo. Anggepe pati karo aku ora iso nandhing kadigdayanmu. Piye? Pati karo aku ora iso nandhing kadigdayanmu. Oh iya, iya. Kowe arep nandhing kadigdayane Prabu Baladewa. Arep nandhingi kadigdayane Prabu Baladewa. Iya, tak turuti. Tak ladeni biasa. Wah, menungsa kaya ngene kedal-dalke anggepe apa? Wah! Ayo sambalo sayuta maros kediburi
Ora kanca kerubutan keragaman bedhatya. Kerubutan kowe jangan mati. Anggepe ora-orane aku gigring musuh diapuranmu warat. Wah. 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 Melayu, ayo melayu. Dur. Mundur kabeh, mundur. Anggepin ratu kaya ngene kok. Koko Prabu. Ingkang driya liriyan candra katawengan sumu endas katu kretan limut kabyataning rojit ram remeng driya manawung Kakawang yang wis esok ya jagat pangestu karo wayah loro jagat Koko Prabu piye Kresna kula kinten anggen maduka duka kados mekaten menika kula wau damel
munduripun Nalindra ing Bumira Talun katitik sareng paduka nesu ngamuk kalan ratu menika kula wau terus ratune minggat terus ratune lunga sak wadyabalane sampun boten mapan wonten Praja Negara Ndrawati. Wah, jagat pangestu karo wayah loro jagat Kresna kula wonten timbalan. Aku ki mangkel. Inggih mangkelipun pendak-pendakane ratu saka tlatah Sabrang. Lah kok dadi mesti gawe rusak kanan Praja Negara Ndrawati. Pendak-pendak ana dayuh ratu, pendak-pendak ana dayuh Nalindra. Mesti mbutuhke karo Siadi, mesti Siadi ora nayogyane. Merga ratu kuwi mung arep gawe rusuh kanan Praja Negara Jenggalapura. Inggih keparengipun. Mula pun Kakang sumedya ngundurake, mawrak pun Kakang wis matur. Yen to ratu kuwi praptane ning Praja Negara Ndrawati arep gawe tentrem ing kanan Praja, Siadi kudu nglungguhi Bawa Laksana minangka Nalindra. Nanging yen to ratu kuwi praptane mung arep mbebutek banyu bening kanan Negara Ndrawati, ya Siadi minggira, Siadi lungguh sing prayoga pun Kakang sing ngundurke kelawan ratu kae mau. Nyatane apa Kresna? Sawangen. Nyatane ratu kae mau arep gawe rusak kanan Praja Negara Ndrawati. Inggih, sampun. Kula aturi sareh, samangke kula aturi menggalih babagan kawontenanipun para Pandhawa ingkang dinten sakmenika Yayi Pamenengah inggih Yayi Pamadya inggih pun Arjuna ingkang dipun tilar dening garwanipun inggih menika pun Wara Sembadra lan negari Ngamarta koncatan putra Jodipati inggih lancur-lancur Pandhawa ingkang ngoncat menika kula aturi menggalih sampun ngantos menggalih babagan kawontenan Praja Negari Ndrawati. Kakang Prabu sinaosa negari Ndrawati risak dipun risak dening Nalindra menika kula inggih kajengipun nanging ingkang baken kawontenanipun kadang-kadang paduka inggih kadang kula ing Ngamarta menika kados pundi kedah dipun penggalih lho Kakang Prabu. Kagiat risang kapirango rinangkul kinampit dosang retnaning bawana wah jagat pangestu karo wayah loro jagat wah la iya Kresna merga gagas bab katentreman ning Praja Negara Ndrawati nganti pun Kakang lali pun Kakang Lebyan kelawan kanane para Pandhawa prayogane piye inggih mboten saged dangun kedadipun gelak wancinipun dipun gigi mangsanipun samangke kula dherekaken tumuju wonten Praja Negari Ngamarta. Wah, yen mangkono ayo Kresna tak dherekake Yayi. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
Ronanggono magawe kelari rawang walah ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe Yayi Hakni Parasu kula Prabu wah ora pati ndugamana pengamuke Prabu Baladewa sing kaya mangkono kae mau sik sapa ngentut kuwi kula Prabu kula nyuwun pangapunten wah duwe piranti kok ora di gunake kanthi sing prayoga repat kaya ngene kok prat-pret nyuwun pangapunten arang weteng kula mriku gedhe mbaya dicilikke pripun disekengke apa piye ngono weteng isine mung koyor tok iki parang paduka pengamuhe Prabu Baladewa jebul ora ana apa-apane beda karo nggon video-video sing tak delok Baladewa nek ngajar wong nganti putung gapite nganti weh pokoke neka werna lah kok sagendakan iki mau walah Baladewa malah mundur ninggal Praja Negara Ndrawati nggih menika badhe tindak dhateng pundi awit nata Ndrawati menika malah nitih kreta kencana tak sawang yen to nyawang dalane kae dalan tumuju ning Praja Negara Ngamarta keparengipun Prabu Sri Bathara Kresna julung tungkul ditutke saka mburi malah mbok menawa Dewi Wara Sembadra mapan ing Praja Negara Ngamarta Yayi Hakni Parasu monggo kula dherekaken kabeh wadyabala dikanthi meneh aja nganti ana sing mundur meneh wis pangen dawuh
putra Mas Matiraja dewaku. Sedhe selikur dina. Gawe kaget batobat praptane Atmaja ulun. Ya anakku Dewa Srani Tunggul Malaya. Nggih. Wektu dina iki jeneng kita ngadhep ana ngarsaning pun ibu padha kanthi raharja saprapta kita nggih Dewa Srani. Nunamit pasang kaliman tabi tinebihna ing iladuni dumaweng tawang-tawang. Linepatna ing tolak manu Kanjeng Ibu. Paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga andhangu tuwin nimbali kelawan pisuwanipun ingkang putra keparang wilujeng pisuwan kula. Anggen kula ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Wonten ing kayi wangandandang manggore wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa. Keparang kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Ibu. Ya nggih. Dewa Srani ulun tampa. Mbuh ya liwat pangestu ulun wae tamanana ya nggih. Nona nggih sampun sangat anggen kawula pundi. Mugi ndadosna jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Ibu. Kakang Dewa Srani aku ngaturke babas aku katuraya kakang. Yayi Pulunggana iya. Tak tampa ora lat pangestunipun Kakang ing Tunggul Malaya wae tampanana Pulunggana. Heeh. Tak tampa tak gegem dijakjake jiwat paripe dadayana Kakang kasarosan Kakang. Berprayogana lelungguhmu Kakang. Iya Pulunggana kaya wis ora kurang prayoga. Nggih Dewa Srani kula wonten timbalan Kanjeng Ibu. Gawe kaget manahing pun ibu. Wonten jeneng kita wektu dina iki prapta ngarsaning pun ibu. Ana ing kayi wangandandang mangure ana wigati apa nggih Dewa Srani. Nggih kepareng matur wonten ngarsanipun Kanjeng Ibu Bathari Durga lepat atur jagung pangaksami. Iya apa ya dadi ngopo tak sumanggake. Praptanipun ingkang putra ing Tunggul Malaya wonten ing Kayewangan Surdaya menika sayekti kula namung badhe matur bilih dinten sakmenika sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sakmangke negari kula ing Tunggul Malaya menika ketaman pagebluk Mayangkara Kanjeng Ibu katitik kathah sangyaning para kawula ingkang enjang saged sonten ketiwasan sonten saged enjang kapralaya. Menika kathah sanget. Kula piyambak ugi ngantos bingung kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang mapan wonten negaring Tunggul Malaya. Tumuni sakmangke kula lampah tapa Barata ngeningaken bab Pandhawa Sanga. Lajeng wonten wisesaning Jawata. Para dewa paring dawuh den maring wisik wonten ngarsanipun ingkang putra. Bilih negari kula ing Tunggul Malaya menika saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi ingkang putra pun Dewa Srani kadunungan kanugrahan ingkang namipun Wahyu Kamulyan Jati Kanjeng Ibu. Pramila gandeng kula menika sepisan kemawon dereng tau tate, dereng nate. Nggayuh inggih menika ingkang nami pun kanugrahan, nggayuh wahyu ingkang putra menika sepisan kemawon dereng nate. Tumuli kula sakmangke kula nyuwun dawuhipun Kanjeng Ibu. Kados pundi lampah kula anggen kula badhe nggayuh wujuding Wahyu Kamulyan Jati lan mapanipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Buta Pandhawa tata gati wisaya. Indriyaksa Sara Maruta Pamana Pana Marakana. Samirana lan marayang wisikan makulingan emo. Batu-batu sedhe selikur dina Dewa Srani kula wonten timbalan. Kaget banget. Penggalihipun ibu teka jeneng kita bakal nggayuh wujuding kanugrahan batu-batu. Mangerti ya Dewa Srani yektinipun ibu iki uga mangerteni babagan Wahyu Kamulyan Jati. Maringaken paduka Kanjeng Ibu priksa wonten pundi dunungipun kanugrahan menika? Batu-batu ya mesti prisa ta ya? Inggih.
Merga ponibu iki uga peranganing para dewa, ponibu iki uga peranganing Jawata. Kula kang saka kuwi dewa bakal matedhake kanugrahan mesti wae ponibu prisa longgir ponibu mangerteni. Lajeng wonten pundi papanipun Wahyu Kamulyan Jati menika? Wahyu Kamulyan Jati kuwi nggih, Wahyu Kamulyan Jati kuwi mapan ana ing pertapan Rukma Kencana. Wonten pundi? Ana ing pertapan Rukma Kencana. Wonten ing pertapan Rukma Kencana. Rukma. Oh nggih, Rukma Kencana. Iya. Ana ing kono lenggah sawijining brahmana ya pendhita peparep Begawan Badrabuwana. Kuwi ingkang dadi lantaran tumedhaking Wahyu Kamulyan Jati. Begawan Badrabuwana ingkang dados lantaran tumedhahipun Wahyu Kamulyan Jati wonten ing pertapan Rukma Kencana. Iya. Nanging aja kuwatir. Seneng kita mbuh ya. Dadak perlu gaya dhewe mbuh ya dadak perlu ketayalan prapta ning pertapan Rukma Kencana. Merga punibu mangerteni punibu priksa sejatine pendhita kuwi ora kejaba. Ya mung Dewi Wara Sembadra Dewasrani. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrombak ing wadya. Nuwun sewu. Kados pundi teka paduka Kanjeng Ibu saged prisa bilih menika pun Dewi Wara Sembadra. Mbok ya disawang jenenge, mbok ya dirungokke Badrabuwana. Sembadra ki ora pati pinter. Mesti yen to gawe jeneng, mesti ngomong sak geleme dhewe sing kira-kira isih ngembet karo asmane. Oh mekaten. Iya. Mula kang saka kuwi yen to panjenengan Ibu prapta ning pertapan Rukma Kencana kanthi wujud Betari Durga kaya ngene tak kira ora bakal diparingake wujuding wahyu. Kepareng paduka Kanjeng Ibu kados pundi? Pulanggana. Oh wonten dawuh. Jeneng kita ulun nganti sartane ulun suwun supayane jeneng kita dadi wujud Janaka. Kula supados salin wujud Raden Arjuna. Iya. Lajeng paduka Ibu Betari dados napa? Mengko panjenengan ulun kang dadi wujuding Natandrawati. Merga mangerti ya. Sembadra kuwi yen to karo Natandrawati mesti manut Dewasrani. Malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Sakmangke kula ugi badhe nderekaken tindak jengkar paduka kula. Tingali saking katebian Kanjeng Ibu. Iya. Wis yen mangkono sawangen pun Ibu dadi wujud Natandrawati lan Pulanggana dadi wujud Pandhawa Dewasrani. Yata laruta saking kutha Sanggara kula Yanamutusa Sang Sri Ladal teka saged sami wujudanipun kan Natandrawati cah digdaya padhake inggih Dewasrani wonten timbalan. Yen tak wis wujud kaya ngene iki ndak kira Sembadra ora bakal wigiringa-ringa, ora bakal awel maringake wujuding Wahyu Kamulyan Jati. Inggih. Kanjeng Ibu Betari Durga inggih. Yayi kadangipun Kakang Arjuna. Kula wonten dawuh Koko Prabu. Arjuna ki ora gagap ora pelo kaya kowe kuwi.
Apa wong nyatanipun kukula menika pelo. Engko nek kira-kira nganti ketemu kedenangan karo Janaka sing sejati piye? Utawa ketemu karo Kresna sing asli piye?